Niku Mbak Agnes. Sebegitunya beliau-beliau mengapresiasi kalih budayane dhewe, utamane wayang kulit lan tayub. Lho, piye, Mbak? Nggih. Pripun, Nduk? Sampeyan ya wis ngerti dhewe ta. Mula panjenengan sebagai generasi penerus aja isin dadi waranggana, nggih ta? Leres sanget. Heeh, nganti sok tekan dewasa ya kudu tetep gilut babakan kesenian utamane nggon seni suara utawa waranggana kaya Mbak Agnes niki lho. Mbak Agnes, Dalem. dengan alasan apa panjenengan kok seneng sesindenan? Lho, niku. Terus pundi, Bunda? Nggih, olah soro Jawi khususipun vokasi dan niku Nggih. angel. Nanging nggih saged gawa swasana upama tembange saged damel seneng, gandrung, bombong, terenyuh, susah, sedih nggih lan sak miturute nggih. Tetapi Mbak Agnes tidak melupakan lagu asli Hongaria ta? Nggih boten. Mbok coba sampean ora ketang anu sithik, coba mang nyanyi cara Hongaria. Dandang gula Hongaria iku ya apa? Dandang gula Hongaria. Ora eneng kok ya. Ane coba lagu Hongaria kaya apa, Mbak? Nah, niku lagu tentang napa niku? Cinta ya. Oh, tentang cinta. Wah, seneng aku wis basa ngono iki seneng aku ya. Penderitaan cinta. Nah, nek penderita cinta iki sing ngendang kuwi senengane. Sing ngendang rimo penderita tenan iki. Mengko lagune digarap sama Mas Anggit buat karya penderitaan kasmaran. Oh, nggih, heeh. Sing ngendang ya kasmaran ta. Wih, tiada henti ya. Coba kayak apa? Lagu cinta ala Hongaria. Ya, coba. Saralam saralamat kozojot taralam Mistis. Mertnam viragostal minden fotatayen minden fotatayen diufalevelin hogy szakiztottam volna minden leány szegény. Ning dalan Seragen barang. Artinya napa menika? Petro iki nek budhek ora artine teng kono dalan Seragen, kene dhewe ning dalan Seragen ngawur. Itu artinya apa, Mbak Agnes? Artinya kenapa jadi cinta-cinta kenapa kamu tidak tumbuh di setiap pucuk pohon? Kalau kamu tumbuh di setiap pucuk pohon, semua laki-laki dan perempuan bisa mengambilnya. Weh, baik, Mbak. Bagus kan? Wih, Alfian rungokno, nek ning cinta ning pucuk pohon jupuken. Baru ning pucuk baru dijupuk. Loh, Mas Fian iku wis ngerti pucuk iku. Teh harum pucuk. Oh iya. Nggih, heeh. Dok Lintang arep nembang apa, Dok Lintang? Nggih, niku wonten pamundutan napa, Mas? Nah, niki enten anu, podang kuning pun to, manis, gelo, bubuk asmara kalih sesideman. Sesideman ya? Nggih. Nggih, ning dibawani sik. Sing bawa tak nyuwun tulung anu nggih sewanten kakung nggih. Nggih, monggo. Mas Dedi Sugiartanto. Mas Dedi. Nggih. Oh, Lintang iki lek Mas Dedi kaya wedi apa antara Kaya ana rasa. Kagum. Oh, kagum. Kenapa kagum? Kagum piyantune ganteng. Menawi. Oh, mbok menawi to. Ben dinyatake nek ganteng tenan Mas Dedi kene Mas Dedi ngajeng kowe Mas. Pundi ingkang berkumis niku? Sanes. Putranipun. Niku Pakde Giat. Nah, putranipun Mas Dedi kene gen ngerti nek Mas Dedi ki ganteng lho. Wah iya. Mriki Mas Dedi. Gajah. Petro ki kowe ta ya. Sing iki menyesuaikan karo kahanane. Dek Lintang. Mas Dedi menika nggih dalang, ugi dalang nggih. Oh, dalang. Oh iya ta, aku malah lagi ngerti nek Dedi ki dalang. Kok mboten nate ngajak kula? Oh nggih sesuk dijak. Waduh, padha dalang nek sila piye ya, Mas. Wis ora usah disilake nek kuwi. Wilujeng-enjing Mas Dedi. Aduh ya. Nggih, wilujeng-enjing. Waduh ya Bapak piye ganteng tenan ta, Duk? Nggih. Nggih, heeh. So sumben anu muga-muga anu napa niku jenengan dadi waranggana saya kondang, Mas Dedi ya isih menangi dadi ya. Amin. Petro ini omong kok. Maka ayo Mas Dedi dibawani sik wiwitane. Nah, maka yang apa? Mas Dedi menika ya wiraswara Mbak Agnes. Ya pengusaha atau peternak. Peternak napa? Lovebird. Oh, itu enggak benar. Lah kok iso? Kudune peternak garangan.
Kosek to. Kosek kok iso peternak garangan iki maksudnya piye? Lah begini, kalau jenengan iku punya apa itu tetangga itu harus bisa tenggang rasa sama tetangga. Jadi misalnya tanggane itu ternak ayam, yo jenengan kudu ternak garangan. Kuwi ora kok tenggang rasa iki iso malah jotosan karo tanggane. Wong pitike dintekke garangane kok ya. Yo ben. Oh, terlalu kejam ya. Iya, Mas Edi kayak apa? Engko suara wedok ya pasti kempet. Ayo. Ora ngono. Ya, wiwit. Wiwitane Dilem karo nduk lintang ganteng klecam, klecem dari aja melat ya. Andherek sang peke nano priya bagus kang olah budaya Mbak Knes. Nanti setelah wayang dilanjutkan urwatan utawa murwakala. Nggih, dening Bapak Pahang nggih. Nggih, Pak De Pahang sing keparengasta. Nggih. Sampun niku wonten tiyang. Nggih, Pak De, nyuwun pangestu nggih, Pak De. Pangestunipun nggih, Koko Prabu. Waduh. Iya, Mas. sowan menyang kutha gedhe lagi saya tidak menyombongkan nggih kanca-kanca abdi niku racak suarane apik-apik mergo ya sebagian besar dalang kabeh Nggih, termasuk Mas Dedi. Oh nggih, ora mung kon krawitan kok sound system wis suarane ya apik. Lho kok iso? Engko tak anu ya, jenenge Andi. Nah, engko gen duet karo sampean. Aja ngalih sing di. Kok agar kaya Mike Tyson iki nah. Lanjut. Lu delok raine nek nembang ya. Ora. Pokoke anu siap-siap rondo kempling di. Ayo diapalke sih. Jenengan ampun rai lho. Lah piye to? Pak Suryani. Oh ya Pak Suryan nggih, dapur lah. Dapur. Ya anu pawon. Ya Mas Dedi. Bendera terus kayung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana ning wasis ngrum ngungrum marang bendara kok ora suara wedok-wedok ta, Tru? Ah, kowe ora ngabani kok ya. Anu mbok sithike pas entek-entekan iki. Iya. Ya coba apa? Rasa digempet wis ilang kok. Tiang sules Multi talenta nggih. Oh, tenang kuwi wis multifungsi ACDC ya. Wis multi talent tenan. pijar ngincangake ale Janda. oh isin Le gemengge. Janda saya. Nek ngono kuwi ora kaya Mas Dedi kaya Mbak Ita Laras ngono ya. Ya. terus
diaturke ya Mbak. luwih becik atenana Yo Andi siap-siap lho Dik. urip ana Matur sembah nuwun wis diaturke adik wedok nduk Lintang Kayu. Aku
bablas lali janjine. Nggih. Heeh. Iya, Mbak. Nggih. Nuwun sampun dipun aturaken Mbak Agnes kali Mbak Rizky. Apa nek kencing manis ki rumangsamu ki penyakit sing berat? Lah pripun sanjange niku? Kuwi teko Larang. Lho, jenengan apa nggih? Ora kok. Teko jenengan apa nggih? Takono bapake bucange Nggih. Pripun niku? Aku tau diparingi resep kok ya. diweni resep Pak Anom. Pak Anom rak ya kencing manis berat. Nggih. Aku yo. Lah kok pripun kencing manis Mas Kirun? Inggih lek Mas aku. Anu Mas, duduk klopo. Oh, duduk klopo sing paling tuweke pokoke benisuk sak gelas sedina ping 3. Lekku, mbahku nang pasar tak peseni duduk klopo. Ben esuk Tak ombe sak wulan. Efek sampinge. mantun Tetep dhuwur. Lah terus tetep dhuwur tetep. lah efeke duduk klopo lu? Ya kur pesing tok. Dadi Rumah kula kencing nang manisku ya tetep 300, uyuhku saya besi. Lah aku petuk Pak Anom tekok, pripun Mas duduk klopo? Enten apa? Mudhun mboten gula sampean? Mboten. Ya mung pesing tok. Ngar mesing ne uyuhe golek kanca. Sae niku. Padha pesinge kok. Iya, Mas Redem makili abahe jengleng caping gunung Mbak Lintang Kairo. Nggih. Ya, wis jan wis. Pokoke tak dongak-dongake Mas Lenem laris ya kan? Amin, amin nggih. Ndang payun laris. Iki toprak darah Rembang. Wah, wingi saestu kok jan elok tenan. Awal apit besar Mboten ketoprak lereng. daerah Pati Rembang Rame, Purwodadi dan sekitarnya rame. Rame Ning nggih niku alhamdulillah. Apa? loro 50. Ya apa-apa ki disyukuri. Bersyukur, Mas. Sak-sak nggih 25. Iya. Loro 50 ki rumangsamu cilik no. Wong loro 50, Bah. Oh. Oh, kalau gitu Pak. Mulai omongnya digenahke to. Iya, Lah nggih loro Wong 50. loro iki 50. Wong loro 50 dadi selawenan. Nak tiba 25 niku alhamdulillah. Oh iya. Iya iya. Nek ya ora apa-apa disuwun sing penting halal kok ya. Nggih alhamdulillah. Ya Mbak Lintang diaturke. Maka nano. Maka yo. Saben bengi
piye tem jenglengane ger iki lagi SMP lho Nembe SMP. SMP saya ngene Jenengan kelas pinten to, Mas? Kula Nggih. kelasaran Kowe kelas kakap. Kok kadose tasik sekolah ngoten? Lintang Kairo kelas loro SMP. Nggih, kula Iki kelas 1 nang lapas zaman kena kasus. Ya, Kasus Allah. wong titik bae. kasus pencurian malah. Ayo zaman kena kasus. Keren niku nggih hasta karya lho, Bang. kok iso hasta karya wong maling kok hasta karya Lah kan keterampilan tangan. ya ora iso keterampilan tangan iki sing kreatif sing apa sing anu positif ngono Kan terampil. oh iya ya yes terus no Bosok. nano ya Mbak Yen memaja among karo Gua yang sangat lo dan wah diaturi kok Nggih. sapane jenggreng slentemu ajan jos tenan jos tenan. Pokoke Pripun? nek jek nom saumur kowe wis to pangkur jenggleng mumbula sak katek. Nggih. Panjenengan nggih tasik Sehat, saged, kok. Bah. Ngeten menika. Aku iso mumbul ning ra balik. Mantep. Kali mumbul macet langsung Macet. belak. ya ora to ngenyek ya Nek delok arep kaya ngono abang ki ngremo sik elok lho Lho. piye Ngremo elok pripun? Winginane terakhir ngremo. Pas asam urate kumat. terus angkatan sikil Angkatan sikil. Lah kok golek tembok buripol. Lah terus kelir mega niku di ngeten. lah kowe po ora mudeng nek keseimbangan tubuh kuwi nek usia wis sak aku Mas Giarto Nggih. Kang Samino Nggih. swidak punjul iki seimbang tubuh sosok aja meneh kok ngremong katokan Pripun? Terus pundi? saiki ya golek tembok ngene sisih-sisih engko nek mlebu ngene matane jempolan ki kok iso ngeneki kaine nyengkal ngene dingenek ngeleran Niku Ora kowe aja maido tem. Kowe cah nome entuk gleleng, nek sok bakale apa ya ora bakal tuwa kowe. Alah. wong ngene iki nek awur lintang Kairo ngene iki sendredeg kae kok Sinten, Bah? sinten? ha iki SMP kelas loro Nggih. SMU 30 tahun kas buh, Saya gendera. lulus SMU lah Nggih. terus Amin. pikir dari sini ke 20 tahun kas poji enak Jenengan niku. ke pojokan kae arep urip terus kowe Nggih awet to, Bah. awet wong irunge pesek ambekane irit banyolan lawas Masih kula mancung nggih awet kuru-kuru ngeten. Lah kok mancung kok iso awet-awet ngendi? Masih mancung awet. Penting awake kuru. Langger nyawane babut malaikat kecantol igo-igo balik meleh. Gak gitu. malaikat kok urusane karo igo matane apa nek malaikat nyabut nyawamu ngitung igomu Lah kan angger cabut ini kecantol igo-igo. ya ora lewat nyabut lewat kono Lah pripun? lewat bokongmu betot sak kanyang-kanyange Lho rencana kula jahit pitu kados Mas Mondol. wong mati kok kula nu jen nom ora mungkin mati Lah kene nak lah apa enek urusan 6 niku napa pan? umur iki apa enek urusan Lah, lintang Kairo kelas loro SMP Nggih. aku swidak loro Nggih. urung karuan sing mati aku sik rung karuan Nggih. tenang Nduk ya rung karuan sing mati kowe dhisik Lho, kok ngoten? kowe ya rung karuan aku ya rung Oh, karuan nggih, Karuan leres. tenono. Nah, besok thank sing you. dhisik ra iki Lho, banyolane mang gampang Lah kok ya terus ngene. Ya, Pak. Naenane Bah, niki wonten
piye. Oh, saking Beijing monitor. Iya. Nggih. Kok Cina kok Hongkong. Pak Utaryo nggih. Urung jreng ta iki. Sik. Nek mau urung siap langsung dadak tugleng. Lah iki urung ta? Dereng. Mbok ndasmu Oh, glenge dereng glenge. Ben digleng karo Nanda Nggih. kae. Iki aku pas maca layang kok dem sowan. Maca layang nggih kudune dipasno bar dereng ngoten mbek. Bah ngoten. Lah selak kesusu niku wau. Kesusu piye wektune sedawa kae. Sinden saiki jan luar biasa. Pripun, Pak? Generasi sinden. Nggih. Biyen Mbak Dewi Marheningsih. Nggih, almarhumah Rusiati. Mbak Rusiati. Saiki muncul kae Suci. Mbak Suci, Mbak Dita. Mbak Dita nggih. Heeh. Terus Disusul melih Mbak Lintang Kairo. lah kuwi sing lagi dina iki. Nggih. Mergo muncul misale kaya jaman semono nek Anik Sunyahni. Nggih. Oh nggih. Disusul Ami. Nggih. Terus wiwite Sotiki Nindawakop kae. Menika senior sedaya nggih. Terus Ponorogo enek Lucy Mbak Lucy. Mbak Lucy, Nggih. nggih. Lucy Batman kuwi. Brahman, kok Batman. Niku Lucy Limosin. Lucy Brahman kok Batman. Lucy Brahman. Kono enek Tati Nyenot. Mbak Tatin. Nggih. Tatin, Mbak Tatin. Nggih, Mbak Titot. Tati Titot. Lah iku Nggih. Tati Nyenot. Titot. Terus Mbah. Kediri sing iki lagi laris-larise. Sinten? Niken Kediri Niken. kuwi. Niken Salindru. Ya iya. Nah, niku muridé Abah sing nikan Salindro. Niken Gedhuk Lindri apa meneh iki muncul Lintang Kairo. Nggih. Nggih. Ono sinden saiki wah tenan. Dagelan ya muncul sing nom-nom. Nggih. Ono alhamdulillah. Ados dik slenteng niki nggih. Alah. Praine dhewe didek-dek kok ya. Dek Lah iki apa dagelan wong kowe iki bengkel sepeda. Tak ampun ngoten, Mbah. Mesakaken kula. Nek miturut sandangane ngoten nek genah catering. Ayo. Berarti mangke matur niki kula usung-usung. Dek layak dikon Pokoknya patut melok katringe sono Kembang Surabaya ngono ta. Iya, Pak. Pacitan Sarwi Yo. Hot. Lega lah. lega tapi kula iman kali Dek Lintang niki lho. Lah kok diemani ngopo? Ketoke kalih kula kok gila. Aku ndegleng saya rene kok saya mepet kotak. Yo anu perkenalan kaya abahe lho penyesuaian sih. Ngoten. Heeh, nek saiki gila. Nggih. Suwe Kok menawa kok nek ditelateni terus gumok ya apa ngerti. ditelateni terus gemes kok gumok. Yo. Nanoe. Ya. Panas udan. Panas sudah aling-aling Cepi Ah, iki dilaluk iki. piye? Mbak. Ngapa? Kok ingah-ingi ngapa? Ketoke dalange kok metermen kali kula. Sentimen. Senti niku nak cilik, niki pun gedhe kok. Metermen niki. Are menek kurang gede mbok kilomen. Ben pecah ndasmu kok metermen. Wayah jelen kok senengane yo ngono kuwi. Sawangen saiki sinden saiki. Aku iki karo lungguh ngene iki. Pripun? Saiki Terus iku pundi, Mbah? sanggulan ngene hairspray. Hairspray. Nah, kowe ro cilikane der sini. Pripun? Kersane ditata penak. Nek budal nyinden nggawa lenga jlantah. Dinggo sasakan ngene ndelalah awane nggo goreng gerih.
Bu Arni Sabdowati. Piye? Nyinden senden ngene iki bolak-balik kukurku semut ki nang ndase. Mula nek wong Mila to, Mbah. mula nek wong golek semut ngangrang ngetutke Mbak Darsini wae. Ada nang wet ae. Mulai-mulai sinden koreng tok. Mi sowa ya, Mbak. Soba ceping gundeng nasi akan sarapa lana Kan kali ngulan apa sadiatan inu nungane banyu Yo diaturke langgame monggo. Kendangane Gonggo Mina gen dijogeti Mas Lentem. Nggih, monggo. Yo. di jalan berjuang jarak kelingan saiki ana
Pak Lintang Kairo wis ngatur kecamping gunung. Oke. Yo, Mbak Agnes Hermoso. tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing ngumpul madu kaya bisa ngrantepne jantung Yo Mas Duda jenengan pancen Waduh wis boleh obat nyamuk tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis sing kumpul madu kaya bisa ngrantepne jantungku Mas Duda jenengan pancen ganteng tambah ganteng yen ora setengah mati aku cinta kowe pasar beri mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge iris-iris gulane Jawa wita manis rasane prasojo memang licin mas Kedas matur ya muga Gusti ngijabahi ya terus sing nglamarke aku nek pancen Dato ya ya makasih Mas Dato nggih Mbak Agnes Dalem. niki enten anu pesenan ngersake sambung wanci dalu ya tak suwun panjenengan sing nindaki nggih Oh, nggih. oke Nglampahi. nggih no sing nglampahi no ayo monggo diaturke langgame langsung nggih nggih nanone no Sing gedhe pangapuramu Kang Mas bepujanku hatiku
bareng ele seru warek kok ya. Ya, Pak. Menda poyo yen sida urip ngendika dasar wanita sulis Matur sepatune. Mubeng cagak lho Pak Bayu. Ya, men wis ben omah nek dihubungke cagak kok. Ya, kaya apa cukete. Monggo ya, Pak. Esuk awan ning omah wis ora rasa. Lalu lalu. Uyuran aku goleki sing
sing ana jroning wana beteke mung mrihatinake marang Praja Ngamarta. Mula ayo disuwun supaya ndara ndang lejar penggalihe aja kedelarung-delarung mulai menggalih negara Ngamarta. Mbok syukur kersa dikanthi kundur ya Ayo kuwi. Goncang kancing langit kelap-kelap katon lir gintanging sang maweh kandrung sabarang kadul wukir moyak mayik dan menggalih perkawis menapa ketinggal rengu pasuryanipun. Nggih Gus. Ndara niku kok ya nek paduka susah niku kula nggih melu sedih. Arep mangan ya ora enak ya, Tru. Kowe iki ndara susah ora manganmu ya akeh kok. Mula kok entuk mangan kleru bareng dilulu karo Ndara Janaka kleru nyopangan dhewe. Oh nggih, malah tinggi. Anjen tak jarak ana radoyan nak mesti ning aku. Nala garing nun Petro nggih Bagong dalan. Bener apa sing dadi kandhamu lamun ta wektu dina iki menggalih perkara Praja Ngamarta ingkang nampa pagebluk mayangkara akeh lelara ingkang nempuh maring Praja Ngamarta. Bencana alam lunga teka nganti ndadekake kapitunaning para kawula Ngamarta. Namung ngaten lho Den, menawi paduka menika nilar saking kasatriyan mangke malah mindak dipun kinten paduka satunggiling satriya sing wisuh karo kahanan. Mila monggo ta Gus kundur mawon kula pitados menawi Pandhawa gangsal menika nyawiji lair batosipun dipun sengkuyung para kawula. Menika mangke taratamtu badhe saya nggancangaken tentreming swasana Praja Ngamarta. Nanging taun ana windana lamun durung ana kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat muringga tentreming swasana Praja Ngamarta ingsun ora bakal kundur tutna sak laku jantraku aja ado-ado nggon mlumaku tak wangeni amung sak dawaning landheyan nala garing Petruk kelawan Bagong. Pamedhare warasi taning ati Cumantaka haniru pujangga dahat muda ing batine nanging kadaginunggung Satan yen ageng sami hamaksa hang rumpaka basa kang kelantur tutur kang katula-tula tinalaten rinuru kelawan ririh mrih padhanging sasmita ong